Saya hingga detik itu masih belajar Ihya. Saya itu punya Ihya entah berapa sampai lali. Sinaune khatam piro nganti lali. Saya akhir-akhir ini semenjak gak melarat teman-teman niku punya kitab pegangan itu minimal tiga. Saya itu punya Ihya itu yang dulu saya pakai pelajaran sampai rusak. Terus saya beli lagi cetakan DKI Darul Kutub Ilmiah. Kemarin itu ada edisi Ihya yang komentatornya itu para habaib. Termasuk Sayyid Abdul Al-Haddad, Rotibul Haddad itu yang ngarang nopo Rotibul. Jadi saya itu punya Ihya itu yang disyarahi wong alim non Sayyid, sing disyarahi alim Sayyid, sampai sing disyarahi aktivis. Ngono kuwi bedane akeh. Saking seneng saya sama Imam Ghazali sampai wah kalau sampai wis ora kebayang. Mesti sampean mikir ra duwe mergo rugi barang entek cara wektune sampean. Nah, ini bukan saya sombong ndak, biar sampean sadar kalau sudah merasa ulama itu harus tanggung jawab di depan Allah. Dan daripada saya berpikir sendiri itu saya tidak yakin benar, saya ikut berpikir ala Imam Sinten Ghazali. Makanya dulu bapak saya itu ngijazahi saya begini. Pak, kowe nak Fatihah kok niate mamang. Ya Allah, saya baca Fatihah, saya punya niat kayak niatnya Syekh Abdul Qadir Jilani. Saya baca Fatihah punya niat kayak niatnya Imam Ghazali. Ternyata Imam Ghazali itu juga meriang ngadepi Pangeran. Ya Allah, saya Fatihah ini punya niat kayak niatnya Nabi Muhammad. Wah, ya curang. Jadi itu betul. Saya ini suka aku tua, aku sadar. Ternyata ijtihad dhewe yo berat. Mane bener Pak Khalil Bangkalan. Dia ini sangat pede dibeli meriang. Nah, karena orang mati, ini cerita nyata. Mbah Khalil orang mati. Misalnya coba nak 20 tahun lagi SD sering mati misalnya. Mustafa mati, dulu kan kuatir mati, ayo keselen toh kaya. Lho iya to, 30 tahun tes, 10 tahun wis gentenan. Saya kan tak zia nili anake sunat, Mustafa nak mati lho mesti lah. Lho iya lho ora tau wedi mati. 10 tahun, 20 tahun nak amin rutene ra napa? Engko nek umur tidak 70 iling-ilingan, koncoku karek tiro. Terus cerita putune, karek aku tok cung, karek mbah tok liyane wis do napa? Mati. Jadi Mbah Khalil Bangkalan itu nak ana murid-muridnya mati. Kalau Mustafa mati, gak karo dino Fatin kan keselen tuh. Jadi takziah. Ya mesti aku kesusu yo. Pokoknya nak takoki Pangeran, takoki malaikat mungkar nakir muni rombongane Mbah Khalil, iki ora tak jawab. Mergo dekne mau nalkin man rabbuka, man nabiyuka, wa ma dinuka. Kesuwen yo jadi. Daripada kesuwen itu wis pokoke kandhani yo nak takoki mungkar nakir ki rombongane Mbah Khalil. Enggak misalnya nggone Fatin, ya sing Mbah Khalil. Ya sing Sohibul Bait kan mangkel ya. Iya karepe Mbah Khalil diundang tenan-tenan. Ya mau ngono tok. Nah ternyata suatu saat kan kon jawab ketua rombongan tuh. Pikirane wong akeh ya kejawab Mbah Khalil tuh. Ternyata Mbah Khalil pas rumah ketemu kancane ambek kanca kan gak wani guyon, Den. Jenengan kok pede, jenengan wani sangat bukan. Ya aku lah ngenteni ketua rombongan, aku jawab Nabi Muhammad. Aku lah ngenteni apa? Ketua rombongan. Ya, nak muka nangkir kan Nabi Muhammad meriang dah. Kalah Abdul, kalah napa? Nah, itu disebut yaumanat ukula unasim di imamihim. Jadi wong kabeh sampean dipanggil lu nganggo ketua rombongan. Kowe ora iso mesti ketua, ora iso abot. Ora level ora napa. Mulane wong kon maca selawat maksude ben tetep duwe ketua rombongan. Muga selawatan ditampa Nabi dadi ana daftare. Ana napa? Sekali ra ditampa kan gak ana daftar. Mulane suatu saat ana wong lomo, ini kisah nyata. Ada seorang, dan ini pas butuh ya, bukan bisnis. Saya ulang lagi, ini pas butuh, tidak bisnis. Ada seorang syarifah, masih cucunya Nabi, dia itu kelaparan. Dia kelaparan, walhasil dia itu minta sama seseorang. Ya, dia pulang, saya minta uang, saya ini sudah 3 hari tidak makan. Memang benar-benar dia kelaparan. Si fulan tadi menjawab, apa bukti bahwa Anda cucu Nabi? Kebetulan Syarifah ini lupa silsilah nasabnya. Ya saya tidak punya bukti, itu nggak dikasih. Orang ini terus, untungnya orang ini setengah kiai masih diingatkan Nabi. Suatu saat dia terus mimpi di Ororo Mahsar. Orang sibuk kayak apa di Ororo Mahsar. Terus dia ketemu sama Nabi. Ya Rasulullah, semua orang itu bingung minta syafaat engkau. Saya ini umatmu. Nabi jawab, apa buktinya? Dia bangun golek mergo. Bukan Nabi ya tanya, apa-apa buktinya. Ini masih mendingan diperingatkan. Wah, apa kapok tenan den waduh. Nanti kita kira ono buktine lho sak santriku. Kudu golek bukti Gusti. Kan rong aku saya kan ndak ngeluarkan sertifikat. Jadi kalau sujud Anda tidak diterima, artinya ra ditulis ning notaris Tuhan, paham ya? Mulane syarat ibadah ditampa ana كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون. Kudu nganti ditulis. Jadi syarat ibadah ditampa kudu nganti ditulis. Untuk sampai tulisannya sampean bulet-buletan setip-setipan. Lho nggih, ngamal wong ngeten, misale sampean saiki salat ikhlas. Bar iku kecampuran riya, mbek malaikat dibuset. Bar sedekah, bar iku undat-undat, dibuset meneh. Bar iku bar sedekah pamer, dibuset meneh. Mulane disebut Quran لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى. Iya, ana catetane, tapi catatan dihapus, busok, dicorek. Lah, sampean laporane kon ndi catatanmu? Paham? Makanya Pangeran sering ngendikan ولا تبطلوا أعمالكم. Ibadah itu coba batal loh. Misalnya sedekah batale بالمن والأذى. Begitu juga mulang, itu batale ora mundat-mundat. Mulane termasuk sirine kena apa kalau ulama ra seneng disowani, ra seneng kenal. Tak kenal karena ora mundat-mundat. Jadi kabeh ulama distrik. Yang saya tiru dalam hal ini Sufyan Ats-Tsauri. Sufyan Ats-Tsauri itu ulama yang nggak mau kenal santrinya. Mulang neng titik, tapi syaratnya suatu saat dia itu kecemplung sumur. Pengiran itu lucu, ulama gede kok kecemplung apa? Wah, dan Pengiran itu seni. Kulo ya separuh ada Imam Sufyan Tsauri, tapi mungkin sampai 2/3%. Dan arah kenal kan gak kepengen udah, kenal orang udah piye. Gimana hidup kenal kalau saya elek-elek itu kenal gak Mustafa itu kadung itu takdir, napa? Ayo bareng kecemplung sumur iku didelok wong akeh, cek kayak pengumuman ngene kan, sumur ning Arab iku ning itu teng Irak ya bae. Sufyan Ats-Tsauri ini guru Imam Malik, termasuk tiyang top. Imam Syafi'i di murid Imam Malik. Imam Malik punya guru Imam Malik. Imam Malik punya guru di atasnya lagi. Termasuk sinten? Sufyan Ats-Tsauri itu populer sekali. Dan ini didelok wong akeh. Dia itu lama terkenal. Enggak ada hadis Bukhari Muslim yang tidak menyebut sinten? Sufyan Ats-Tsauri. Ini gue cek ngumumno. Apa di antara kalian tuh mau nolong saya semua? Iya ya, Imam. Tapi هل منكم من يسمع الحديث. Apa di antara kalian pernah ngaji saya? Semuanya pernah. Kalau begitu saya tidak mau. Mergo kuwatir tak ditulung aku dadi opahe dhek mulang nopo. Modal kare itu. Boleh wong kira tau ngaji dhek kakelan. Mergo sak kawasan ngono tau ngaji. Sampai sore mlarate ra karuan. Wah, lu wangelan, akhirnya ono sing mulai wayu golek liya desa iku wangelan. Kowe tau kenapa sobat mboten? Ayo beneran. Mbak Sofyan, wah, kula blas ora tau ngaji ngene kan yo ora kenal. Berarti kan ulum krono boyo, krono Pangeran, ora kenal jenengan. Yo terus gelem. Tapi cara semana sampe jek urip tak godhong. Tapi sing golek tapi para Sufyan Ats-Tsauri jek urip tetanya. Tanya. Tapi sing golekno tiyang niku satu jenengan. Padha wae. Ya tapi wis kapundhut saiki wis swarga wis mbong. Tapi sampeyan nek ketemu tetep tak takokno. Lah, Sufyan Ats-Tsauri dalam madzhab ini itu diikuti Imam Ghazali dalam kitab Minhajul Abidin. Ya, dalam kitab napa? Imam Ghazali itu mazhabnya Syafi'i, tapi dalam masalah murid dia mengikuti Sufyan Ats-Tsauri dan itu yang saya tiru. Cuma aku ya tepaan ono sing kenal Mustafa barang ini Mustafa paksa. Ora dikongkon moro-moro. Jadi iku nasib. Padahal ora karepku. Piye karepe iki? Sufyan Ats-Tsauri itu diikuti Imam Ghazali. Makanya di Minhajul Abidin itu Imam Ghazali menerangkan, jika Anda punya penyakit hasud sama orang mukmin karena kamu vonis medit atau kamu vonis apa, maka kuncinya satu, kamu jangan kenal. Misalnya kita Pak D, Pak Lek, konco, kowe nganti ngukumi medit karena apa? Karena kenal. Sampean tahu uangnya situ 1 miliar, tapi ngekei gue mau 5.000. Sampean tahu dia punya mobil tiga, nyileh ora oleh. Kamu kenal karena kamu tomak, karena kenal kamu tomak. Kalau tomak terus punya kriteria, nak ganggu duit akeh mbok arani medit, gak mobil mbok arani medit, ketemu rata kok mbok arani ang. Padahal mungkin di Jakarta, di Surabaya, di Medan banyak orang lebih angkuh, lebih medit. Tapi karena kamu tidak kenal, tidak pernah memvonis kan? Karena tidak kenal. Makanya Sufyan Ats-Tsauri ketika dia tanya, kenapa Anda, kata Nabi kan orang disuruh banyak kenal orang, tapi engkau kok kebalikannya? Ya mergo nak kenal terus kecewa, nak ditetir kenal ya Allah. Jadi kalau kula sampean tekdir, nak tekdir lah, nak maksudnya tekdir kenal ini oleh. Makanya saya itu tidak mau, meskipun kalau kiai populer mau organisasi, nah di organisasi ono hisabe, paham ya? Tapi nak tekdir kan mana hisab Pangeran. Sing kula pengen kenal Mustafa di sinten to, Gusti, Gusti. Karena kan nggak lewat organi. Makanya saya punya teori ini, misalnya gelas, saya sering ditanya sama kiai-kiai di Rembang, "Gus, kenapa Anda jarang silaturahmi, mboten nate tindak, juga gak seneng ono tamu?" Gelas tuh kalau rawan bentetan, iya jangan jejer. Karena rawan bentetan. Sama seperti kiai, kita sebagai kiai mungkin punya istiadat yang beda dengan kiai lain. Itu kalau sering ketemu malah rawan geser. Tapi kalau tidak pernah ketemu kan ya sudah. لنا أعمالنا ولكم أعمالكم. Ya sudah. Makanya ini siri saya kenapa sam lu tuh banyak lu santri-santri Sarang yang dulu ngaji saya itu, kalau haulnya bapak itu ingin saya undang sampai nangis. Lagi Gus, haule Mbah Zubair, haul Sarang jenengan undang, haule apa jenengan kok jenengan nanti undang. Gak dosa teko. Bukan apa, saya merasa ada siapa-siapa. Itu sampai nangis, semua suara saya itu nangis. Bu, kalau nak haule apa jenengan juga gak. Itu sampai orang setengah kali. Acaranya bareng ning Rembang, mboten dolan, Gus, mampir. Bukan apa, ini sebetulnya ilmu ya. Ini memang kalau kita terlalu kenal mungkin banyak target. Ngaku murid kok gitu-gitu saja ruwet. Jadi kita juga punya trauma sama orang yang kuper, yang ra gelem kenalan, tapi juga punya trauma sama wong sing kenal terus diorganisasi, terus ngasih lo duit jadi pundi-pundi uang, itu juga saya khawatir. Kira aku udah takut, tapi sama tak judono. Biar kejanggalan sampean pada saya itu terjawab. Tak pikir sampean khusus nuzon. Nah, aku di alasan itu. Tapi kan tetap ora paham, hanya ora tau mulang, ora tau sinau. Itu supaya sore wis gak kecemplung sumur. Agar wong penulung cek. هل منكم من يسمع الحديث مني. Apa di antara kalian pernah ada yang ngaji hadis sama saya? Ya siapa? كلنا pernah, kita semua إذن saya ada butuh. Mau tenang ditulung. Wah, akhirnya mau golek wong sing ora kenal, akhirnya gelem. Mergo ora tau ngaji deh. Ya, tapi cara ngomong lan sampean tak takok nang swarga. Tapi sing goleki tetep santrine. Piye kira-kira jawab dhek ku piye? Paling ngene cangkem wae. Tapi terserah kon. Ya kan, ya aku kan gak mungkin apa Mustafa swarga bukan. Kan di ulama-ulama ngoten kan. Lah apa Gus kan apa ulama, lah apa Gus kan apa. Ketotolan duwe ora pati di duwe, paling cocokan-cocokan ngoten niku. Itu Imam Ghazali ngikuti itu. Karena Imam Ghazali sadar di era beliau, Imam Ghazali lahir tahun 400 saja. Kapundhute 505 Hijriah. Nggih, kula baleni malih nggih. Imam Ghazali lahirnya tahun 550, kapundhute 505. Itu era-era orang-orang hebat, itu wis ana drengki. Imam Ghazali pernah jadi rektor Nizamiyah. Itu diangkat oleh presiden namanya Nizamul Mulk. Itu sudah banyak yang drengki karena kumpul orang mesti ya difasilitasi namanya rektor. Di Baghdad itu dulu sudah masih. Dia akhirnya minggat, mau gowo timba tok mbek dom jahit, minggat ning Allah. Ya dia kalau ditanya, jenengan mulang ku manfaate akeh. Jabe dene ya tapi madharate akeh, wong hasud, wong drengki. Tapi jenengan kan manfaat. Nah, aku ngerasa manfaat malah ra manfaat, muga ilmuku Pangeran. Aku nak ngerasa manfaat malah gak manfaat. Pokoke sing kang ngandani dibantah. Mungkin wis kenal Pangeran wis dikandani. Akhirnya sing takok aku akhir takok. Lah kok dia beto tiba. Mergo minggate kok tiba wis gem jahit. Beto gem jahit lho, gem. Mana kula nu tentang kula sing ana ya gem niku takok Imam Ghazali. Kula nganti sakniki nak sarung kula sing bedan niku tak jahit ya. Kok sing kaitan go salat nganti saiki kita jahit. Kenapa beto timba? Ya mergo aku golek Pangeran, butuhku sowan niku Pangeran mau salat tok. Salat itu butuhe banyu. Banyu kaitane mbek timba. Jadi aku nggawa timba tok mergo butuhku ning alat mau. So, aku beto dong. Sarungku mau sitok, nak suwe tak jahit. Ya itu, minggat. Minggat di hutan terus dia ngarang Ihya. Ngarang Ihya, ngarang Minhajul Abidin, semua kitabnya beliau itu dikarang di hutan. Tapi hebatnya beliau meskipun ngarang ini hutan, beliau tetap ngarang muamalah bil khalqi. Misalnya kalau sama istri baiknya kayak apa, nak ketemu santri kayak apa. Maksud dia ya bilang, tapi santri sing apik, sing halus, bojo sing halus. Jadi dia ning alas, ora urusan mbek wong. Tapi dia tetap ngomong begitu. Ya kan lucu tuh. Nah, sebenarnya dia minggat di alas itu trauma. Ini kalau nanti cerita tentang mriki. Beliau sempat iktikaf ning Masjid Aqsa. Tapi dia rektor populer sekali. Pas iktikaf ning Masjid Aqsa, dia gak ada yang tahu kalau dia Imam Ghazali. Ya namanya wong soleh kan itikaf itu neng masjid kan orang ini klub, dia tetap neng masjid. Kan gak mungkin dia neng wisata. Bareng pas dia bebo melok ngaji, pokoknya kepen dadi wong awam. Ternyata si ustadznya yang mulang itu dia muni قال الغزالي, sedikit-sedikit nyebut قال apa? Itu Imam Ghazali ada di situ. Waduh. Meriang deh. Wah, nak aku itikaf neng kene suwe-suwe konangan aku Imam Ghazali bar terus minggat lagi. Jadi dia minggat di hutan sebenarnya dari beberapa pilihan. Berkali-kali dia minggat di masjid. Ternyata guru-guru di situ pegangannya قال. Nang kula sak kula nate ngalami bolak-balik. Kula biasa nganti sakniki teng pasar. Kan iki Nur Salim ngono sing alim jenenge Gus Ban. Jenengan kenal. Itu kula. Waduh. Wah, makane. Nggih ngertos tak ngono ya. Lah jenengan apa ada waduh. Jenengan kok aneh-aneh mboten urusan kula. Karena saya emang nggak pernah pidato, hingga detik ini nggak pernah pidato. Saya berkali-kali. Nganti saat ini sering kalau badhe teng sarang, ini kan sering ngebis, sering nggo mobil, sering. Pas ngebis sering diceritain. Anak kula harus sekolah teng sarang pun alia, ya alhamdulillah pun ngalim, dia meninggal. Udah gurunya itu saya. Pas saya ke situ tuh mau mulang. Bareng pas jalan dia mau ke madrasah, bareng belajar apa itu budi, badhe di madrasah. Bareng ketemu anak-anaknya sudah nyucup kula. Mas, ini sing Gus Bas, kasus sing. Wah, makanya. Itu saat saya aja ngalamin gitu, apalagi imam itu. Gus, itu tidak ada yang kenal di Palestina. Semua kenal Qolal Ghazali, tidak tahu orangnya. Gak ngerti orangnya sedang itikaf. Ya wudhu, secara saya ya turun isor duduk lah kemana, kemulan terus ngerti. Wah, cara saat ini. Nah, ini ra nyamar, pancen ngene iki. Oh, ora nyamar. Kowe ora bodoh, pancen bodoh tenan. Kula nu ndek kanca niki kisahnya. Kula nu ndek kanca niku mulai mondok niku puluhan tahun kalian kula. Dulu orang alim, mergo senengane dukun. Beda senengane apa? Dukun. Orang alim, nganti saiki nyai orang alim, jadi tetep orang alim. Iku tiap ana wong takon, sajane kula ya iso, tapi wedi riya, jadi ben dijawab Gus Bae. Wong kula kurang ajar. Ya gara pertanyaan angel-angel dekne. Sajane kula nggih saged, tapi timbang kula kuwatir riya, pamer kesane dijawab Gus Bae mawon. Lho nganti saiki citrane dadi ki ikhlas. Gara-gara oleh kurang ajar. Santri itu kuat ada, tapi isane paling maca takrib. Ngger takoke hukum wis bulet tidak wis ra iso. Ono ra iso sombongane gak sowan aku. Niki Gus badhe tanglet. Ajane kula nggih saged wedi napa? Riya. Oh, kurang ajar. Lah maca sak kelas nggih wani mawon bae kula. Wah, nganti saya. Sing salam tablek yo dekne, sing mulya yo dekne. Wani saiki ngumate nang ngelem. Insyaallah tiyang kok ikhlas ngoten Gus. Lah woe. Ikhlas buahmu. Kuento. Jadi kita warai, kita bodoh kita ketemu bodoh saja jadi kalau tak, kita mesti pak. Semaan yang ngono kene misalnya rapati lanya, kulo maca mas tahajud mawon. Wah, semak wong bulet tenan banyak. Paham ya, jadi ini kulo peringatan jenengan. Jadi nak sampean kenal tiyang niati silaturahim. Silaturahim bagian dari sunnah Rasulillah. Tapi nak ra kenal wong niati ngilangi hasud drengki gedeng. Mergo wong drengki gedeng hasud mesti krana kenal. Jadi agama itu senengane melihat dua sisi yang baik semua. Nak kenal niati silaturahim, nak ra kenal niati ngilangi sifat keben. Ya, karena orang itu bisa benci, hasud, tomak kalau kan. Nah, ini Imam Syafi'i itu lucu. Saya berkali-kali punya kitab yang Durur Syafi'i. Itu hanya nasihat-nasihatnya Imam Syafi'i. Nak nasihati dipek menangi dhewe. Mau rata-rata ulama iki kados kula ngene. Iki cangkeme elek-elek tapi apik. Ana muridé cerita. Ya Imam Syafi'i, saya ini punya tonggo gedeng kula sepundi. Man asa ilaika faqad atlaqaka. Wong eleki kowe malah enak to kowe bebas. Ora ngarah utang kowe, misale kowe nggo mobil mbok selip yo pantes wong wonge ra seneng ku. Misale kowe digawe ra pokoke berkat yo pantes wong wonge ra seneng kowe. Terus Imam Syafi'i nak ngomong penak ini. Saya tahu apa lafalnya. Man asaa ilaika faqad atlaqaka. Wong elek mbek kowe iku merdekakno kowe. Iya lah, misalnya kowe ketemu aku nggo mobil gak mbok deki ra pantes mosok mbek Gus Bak ra dideki. Misalnya aku masih ada motor Mustafa kudu ana suka nyeben tetep tak deki to Mustafa makhluk iki aku kenal. Tapi nak Mustafa terkenal tukang ngrasani kula ngelek-elek kok selip mereka. Lha iki Imam Syafi'i nang ketika wis beda. Man asaa ilaika faqad atlaqaka. Wong ngeleki kowe malah misalnya wong kiai apal Quran atau kiai kan rata-rata ono sing gedeng malah penak to bebas jambatan. Nah, lah nek sing apik iku lho, sing apik iku ya dibagusi. Wong bagusi wong ku perintah Kanjeng. Apik sedanten ya apik kabeh, menyen pangeran gawe iku apik kabeh. Cuma kowe utekem iso nampa ta ora. Terus muridé muni antal imam jenengan imam tenan. Lah kula nganggo mantep sing ngoten pokoke enak. Hanya ditakdir kenal, misalnya kalau Mustafa kan ditakdir kenal, anggap aja silaturahim. Nah, sing ditakdir kenal ngilangno visa. Karena kalau tidak kenal itu tidak ada tomak, tidak ada hasud, tidak ada memperbudak. Ini podo enak, pun aja itu jenenge sujud. Ini jenenge sujud. Tunduk mbek kabeh kersane pengen. Misalnya kita bojo sujud, ya enak. Kena arah harmonis pantas, mergo bojo juga. Tapi bojo harmonis ora mbok lus-lus kan gak pantas. Mun bojo kula nganti saiki arep-arep kula ngamuk. Perkarane nggih ngoten. Kula jajal, semua mu jenengan kepen mbok wales ora mbok wales. Malah enak ta mbakmu. Aku nak arane mah yo terus pantes. Orang ngekek ya pantes, wong ngomong ngekek wong ngamuk. Jadi aja nih gampang, urip kowe terkenal di bojo judes, secara jarang gonjekan, jarang harmoni, tangga maklumi. Mesti nyalahno bojo, penak gitu bojo judes. Cara kowe rapati nafkah kowe mesti wong nyalahno bojo. Kowe di bojo ramah lupa nabian, kelaparan mesti wong nyalahno kowe kabeh. Wong bojo apike ngono dibaro kelas. Jadi kan ana pada Imam Syafi'i judes ya oke. Apik yo. Oke. Kowe ulama tenan. Aku ora cek eling kata-katane. Man asa ilaika faqad atlaqaka. Wong sing eleki kowe berarti bebasno kowe. Bebas tenan. Wong tukang ngrasani kowe elek kowe ketemu ning jualan cek apa solid kan diamen. Kono yo maklumi. Perkarane yen musuhe. Wah kowe damai. Nah, kula niku duwe kata-kata Durarus Syafi'i. Ha terus Imam Syafi'i lucu nggih, Pak. Niki sing kanggo hafal Quran. Akhir bengi maca Quran khatam. Jadi luwih hebat Imam Syafi'i timbang Gus Dur. Nah Gus Dur takoki Gus, ada ini orang rasional kenapa kok sering ning kuburan? Habis sama orang hidup ditipu melulu. Dari konconan wong urip dibodoni wae. Nah, orang mati kan sudah tidak bisa apa? Menipu. Iki guyonane Gus Dur. Jadi Gus kenapa sering ke kuburan? Habis dengan orang hidup sering apa? Ditipu. Nah Imam Syafi'i walian. Tiap malam tuh khatam Quran. Itu Imam Syafi'i sudah gitu itu masih kalah dengan Imam Bukhari. Imam Bukhari itu kalau pagi itu khatam sampai jam 4. Malamnya bayi isya khatam lagi sampai subuh. Jadi satu hari dua. Jadi kalau ditanya kenapa Imam Syafi'i engkau kok bisa khatam Quran tiap malam dan penuh? Lah iya jagongan ambek wong sing tak senengi wae asik. Jagongan mbek manusa sing pinter wae asik. Pemenang iki jagongan mbek pangeran. Dimang jagongan mbek makhluk, aduk jagongan mbek napa? Pangeran. Jadi dia ya asik saja. Dan dia dengan penuh ta'azus. Ta'azus itu angkuh tapi benar. Kalau bahasa Arab itu ya kalau sombong itu takabur. Tapi kalau sombong tapi benar namanya ta'azus. Namanya ta'azus. Jadi kalau sombong benar namanya ta'azus. Dari Imam Syafi'i, u'izzu nafsi an ayatakallama bi makhlukin. Saya ini menghormati diri saya. Kalau saya bisa jagongan dengan Allah, ngapain jagongan sama makhluk? Jadi tiap ngaji kok eling penjagaan Mustafa. Ah makhluk enteng. Maca Quran meneh. Misale kangen bojo anak, ah makhluk terus no. Sampai dia ringan baca Quran khatam karena dia mikir daripada jagongan mbek makhluk ora jelas. Ada jagongan mbek sinten? Allah Subhanahu wa taala. Ulama dulu itu tertanam, ini namanya mikir. Dia sudah tertanam mikir. Sama seperti Sayyid Zainal Abidin itu pernah dia sholat, terus rumahnya itu roboh, kebakar. Ketika kebakar orang teriak-teriak, ya Sayyid Zainal Abidin, rumah Anda ini terbakar. Dia sholat. Sampai orang memadamkan api, bajunya mulai kena api itu dia masih sholat. Ketika ditanya, apa tadi Anda merasa ada api? Enggak, saya tidak merasa ada apa-apa. Kenapa Anda tidak merasa apa-apa? Saya sedang asik dengan Tuhan. Tapi tadi ada api, masih menakutkan murka Tuhan. Aku kena geni paling mati, nah kena murkane pangeran, gak barbar nganti dunya nopo. Itu orang dulu. Jadi orang-orang dulu itu memang waqarafikal di hatinya sudah tertanam begitu, tidak sekedar sholat rutinitas, tidak sekedar. Memang mereka sudah punya prinsip bahwa kebutuhannya kepada Allah itu hebat. Sampai Imam Syafi'i itu janggal. Wong kok asik jagoan mbek makhluk itu maunya apa? Itu dia asik tiap malam baca Quran khatam. Terus pagi biasanya orang mriki 7:30 baru ngajar. Ngajar sama muridnya namanya Imam Muzani, Imam Bueti, sama Imam Rofi. Kalau ngajar beliau, Imam Rofi bagian nulis, terus Imam Bueti itu teman berpikirnya. Sama Ahmad bin Hanbal, itu termasuk ngaji. Ya, ini ngaji aja, ditanya. Paham gitu. Terus ini pentingnya mikir. Nah itu sujud namanya. Dia sudah tahu. Kan kita misalnya sampean takoki pengenan nek iso jawab. Mesti nek salat piro? Napas tusuk 10 menit. Nah jagongan paling cepet setengah jam itu. Apa lebih asik kamu jagongan sama si A si B ketimbang sama saya? Kan iso jawab. Misalnya Allah tanya, mesti nak jagung, nak sholat pas kusuk pirang menit, 10 menit. Tapi nak kowe jagongan mbek Fuadin paling cepet piro? Setengah jam. Apa betul Fuadin lebih penting ketimbang saya? Lebih asik ketimbang saya? Kowe nek iso jawab ketok kan. Nggak bisa kan? Mulane kula paling pede nggih pas ngaji, kan mulang Pangeran, nerangno Pangeran. Mulane kula tak ora ora hisabe. Ini penting kalau aturaken biar sampean itu tidak terjebak. Jadi ini masalah prinsipnya orang alim. Biar sampean tahu khas-khasnya orang alim. Banyak orang yang protes, "Gus, kenapa jenengan kalau pas ngaji asik, nak ditamoni ra asik?" Cangkemmu om, ya beda, ngaji mesti bener yo. Nampa tamu ra mesti napa? Bener. Kecuali tamune itu ya itu tadi, nak tetap takdir ya gak apa-apa. Pak, kula baleni malih. Ini penting kula aturaken. Jadi nak sampean ditakdir kenal, niati silaturahim. Nak ora kenal, ngilangkan kebencian, ngilangkan tomak, ngilangkan peleceh. Terutama tomak, itu paling berat ngadepi wong. Kulo sering berkali-kali bina santri-santri kulo. "Gus, nak kancanan wong sugih rawan tomak, nak kancanan wong ayu rawan syahwat." Iya, kancanan wong larat rawan melecehkan. Lho nggih, sampean ketemu wong ayu rawan salah, kuatir syahwat, kuatir selingkuh, kuatir macem-macem. Kenal wong sugih rawan tomak, kenal wong elek padha rawan ngenyek. Elek untune metu kere. Padha wae ngenyek dosa. Utawa ketemu santri melarat rawan bobot budak. Menjadi candu alem nganti rupane ra rupa wong. Kiai ini mengongkon mergawe ngasilno duwe. Lho, cah dalemku ganteng-ganteng, sampai cah dalemku sing wedok ya ya perkara kula jarang ngongkon. Kula sering ngomong mbek bojo kula. Urip ning donya coba dari Quran ليبلوكم. Kenal wong ayu rawan syahwat, kenal wong elek rawan ngenyek, kenal wong sugih rawan tomak, kenal wong kere rawan melecehkan atau memperbudak. Sama ini jenis ليبلوكم kabeh ku coba. Kenal Pangeran kan rawan apa kan? Dan bener Imam Syafi'i, kalau saya bisa kenalan dengan Tuhan dan asik dengan Tuhan, ngapain asik dengan yang lain? Angger eling ngoten niku ape layani Qur'ane ra sido. Diwaca meneh nganti khatam. Nah, sampeyan kan khatam perkara nganyahno kok, nek semaan ben lancar, iku perkara, nah iku perkara. Nah, iku order urusan apa? Ya tapi luwih apik dibanding hafal Quran. Tapi ora level sing ulama ngoten-ngoten niku mboten. Lah, muga-muga disepuro Pangeran anane niku. Mohon kula terusno ya. Wah, muga-muga ya nak sujud ora geblak, wah bahaya tenan. Wah, ketemu golek iku ketemu Pangeran, pas ketemu malam ini naudzubillah napa? Minggal, wayah. فيقول أيها الناس لحقت كل أمة بما كانت تعبد وبقيتم أنتم فلا يكلمه يومئذ sapa إلا الأنبياء ora dawuh Pangeran يومئذ الأنبياء فيقولون فارقنا الناس في الدنيا ونحن كنا إلى صحبتهم فارق namun misahi kita فارقنا الناس to فارق namun misahi kita الناس ing manusa في الدنيا ing dalem dunya ونحن te kita كنا ana kita إلى صحبتهم maring kancane manusa ing dalem dunya أحوج iku luwih butuh لحقت wis methuki sapa كل أمة بما كانت تعبد dan iki ونحن te kita ننتظر ngenteni kita ربنا ing Pangeran kita الذي كنا نعبد. فيقول mongko dawuh sapa Allah أنا ربكم. Aku lho Pangeran sing mbok enteni. فيقولون mongko padha ngucap sapa mukmin sing kidul-kidul wong sing ora pahaman. نعوذ بالله napa? Sing karo lucu lho. Malah disambai masyaallah wis. Kula maca hadis iki mriyang. Iki piye nak santri kudu ngene. Pas kangen Pangeran, pas ketemu malam ini napa? نعوذ بالله napa? Masyaallah. Kedunya ini ning dunya ingat subhanallah pas ketemu Pangeran ini napa? نعوذ بالله napa? فيقول mongko dawuh sapa Allah Taala ini هل بينكم وبينه آية تعرفونه بها iki ape Pangeran cek takok. Kowe mbek Allah cara ketemu iso niteni cek. Tapi jawabe فيقولون نعم dia sakit. Lah mau apa nyatane ora iso. Mau kan ra iso to, tapi tetep saiki muni فيقولون napa? نعم. فيكشف عن ساق. Niku يوم يكشف عن ساق ويدعون إلى السجود فلا يستطيعون. فيكشف mongko den buka apa عن ساق saking satir, saking hijab. Bareng hijabe dibuka terus kenal Allah tenan, فيخرون سجدا أجمعون. Terus wong mukmin-mukmin iso sujud. ولا يبقى lan ora kari sapa أحد wong suwiji كان kang ana sapa أحد سجد sujud sapa أحد في الدنيا. Tapi oleh sujud سمعة krana pamer. ولا رياء lan ora krana riya ولا نفاقا. Wong sing ning donya sujude mok krana pamer, riya, munafik. إلا صار kecuali dadi apa ظهره gegere. Wong iku طبقا dadi sak blabak واحدا kang siji kunceng glegere. كلما أراد أن يسجد خر على قفاه. Siap ape sujud malah jekangkang, malah terus geblak. Bareng wis geblak wis bukti sujud ora bener, diangkut malaikat jeblokno napa? Neraka. قال, mboten iki tenan iki. Kowe ora usah mriyang, kowe saiki sujude dibeneri. Urung maksudnya urung-urung terlambat, paham ya? Iki isine biduan tuh ning donya to. Maksudnya iki urung ora maksa, urung napa? Tenang ya, sampeyan masih dijajani ora kok mriyang saiki. Meriange sok ben ae, saiki tenang ae. Ya ditoto ae saiki sujude napa? Terus ثم يرفع يرفع برنا ومسيئنا وقد عادنا في الصورة التي فيقول أنا ربكم فيقول نعم أنت ربنا ثلاث napa? مرات. Kula waca sing alinea kedua nih, sing niku sing seru-seru. Nah, niki sing bakas. حدثنا أبو كريب قال حدثنا عبد الرحمن المحاربي عن إسماعيل بن رافع المدني عن يزيد بن أبي زياد عن رجل من الأنصار عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم يأخذ قال يأخذ ngalap sapa Allah taala للمظلوم من الظالم, wong sing dizalimi dikai hak menuntut sing mendolimi حتى إذا لم يبق تبعة أحد كأحد جعل الله ملكا ملك على صورة عزير فتتبع فجعل الله ملكا على صورة عزير فتتبع النصارى ثم نادى مناد أسمع الخلائق كلهم فقال ألا ليلحق كل أمة بآلهتهم وما كانوا يعبدون من دون الله فلا يبقى أحد كان يعبد من دون الله شيئا إلا مثل له آلهته بين يديه. Semua jadi misalnya sing seneng dhuwit, ya dhuwit udah dadi pangeran, sing seneng wong wedok, wong wedok sawangane dadi pangeran. Terus sing tau disembah, sing didewa-dewano ning donya, ثم قادتهم إلى حتى إذا لم يبق إلا المؤمنون. Nah, mau karek wong mukmin, فيهم المنافقون. Tapi sebagian wong mukmin ana sing mentale munafik. قال تعالى يا أيها الناس ذهب الناس. Hei manusa, kok ijek ning kene wae, ذهب الناس, wong wis do mire. الحقوا بآلهتكم وما كنتم تعبدون, kono nyusul pangeran sing mbok sembah. فيقولون والله ما لنا إله إلا الله. Mboten, Gusti, kula ngenteni Allah tok, wong pangeran kula namung Allah. وما كنا نعبد إلها غيره. Kula namung nyembah jenengan. وهو الله ثبتهم. ثم يقول misalnya. Terus ألحقوا بآلهتكم, pangeran gak ngakoni tapi. Jadi kowe ngeklaim nyembah Allah, tapi Allah gak ngako. Wah, ya repot tenan. ألحقوا بآلهتكم وما كنتم فيقول هل بينكم وبين ربكم من آية تعرفونها. Kowe roh misalnya pangeran muncul, tak kowe kenal, فيقولون napa? نعم, kowe kenal, Gusti. فيتجلى لهم, mongko pangeran muncul لهم من عظمته sanging sifat agunge ما يعرفونه أنه ربهم فيخرون له سجدا على وجوههم. Nah, wong mukmin tenan iso sujud nganti sungkem ning pangeran. Tapi ويقع كل منافق على قفاه, wong munafik terjengkal aplang-aplang ويجعل الله أصلابهم كصصاص البقر, kaya sungune sapi. Jadi gegere ku atos keras kaya sungune sapi. Nauzubillah min syarri napa? Ini pun nggih kula niku insyaallah nggih kula wingi mun kandha kalian Mas Rum, wis niki tak niati muludan ya, tak niati muludan. Terus masalah sujud itu penting sangat. Quran berkali-kali ngendikan الساجدون سيماهم في وجوههم من أثر السجود. Nabi zaman sugeng paling sering ngendikan, "Ya Rasulullah, saya ingin di surga sama engkau." Nabi jawabnya satu. فأعني على نفسك بكثرة. Mulane ngaji ini diniati ikhlas ya. Kula niku ya kula nggih ngeten iki nganti kula mati nggih ngeten iki. Terus kula nak badhe ngaji teng pundi-pundi kula persiapno tenan jen materi saking ulama-ulama sing ikhlas. Kula berburu kitab kage materi-materi ulama sing ikhlas. Mboten kula mboten sekedar sinau, memang saya jiwai. Memang karena masalah sekarang itu logika berpikir tentang ketuhanan itu kalah dengan materi. Misalnya jenengan misalnya protes kula. "Gus, jenenge wong ra duwe dhuwit ya bingung. Jenenge wong ra duwe pangkat ya bingung." Wes aku menungso ora duwe dhuwit bingung wajar. Ora duwe pangkat bingung ya wajar, tapi kita mesti luwih bingung nak gak duwe pangeran. Paling gak kowe cara berpikir selalu bandingkan dengan pangeran. Misalnya ngaten, saya sekarang tidak punya uang, padahal besok bayar listrik. Saya sekarang tidak punya uang, padahal anak saya di rumah sakit. Dan saya dulu juga pernah ngalami berkali-kali gitu secara nyata. Itu tetap kita berpikir, "Ya Allah, saya ini besok anak saya di rumah sakit, kok nggak punya uang untuk jemput." Oke lah kita bingung. Tapi tetap ngene. Lah iya, sesuk ora ijek sesuk. Kayak apa kalau sekarang saya tidak punya Tuhan, saya tidak punya harapan. Saya sekarang itu iso nulung anakku sesuk, anakku ijek duwe nafas. Nafas bergantung oksigen. Saya lebih butuh sekarang kepada Tuhan yang menyediakan oksigen dan kesehatan. Jika paling tidak kamu terlatih bahwa butuh kamu kepada Tuhan itu حالا, sekarang juga. Sekarang. Begitu juga anakem. Anakem misalnya di rumah sakit 3 wulan, 4 wulan, go mari go ora, kan tetap kebutuhannya kepada mari itu cek 2 wulan, 3 wulan, seminggu. Yang butuh sekarang juga adalah ridhane Allah, sepurane Allah, rahmate. Dan sekarang juga hebatnya Allah, toh itu ada. Saking rahmane Allah, toh itu ada. Sehingga semua yang kita alami gak nganggu syukur. Seperti saya sekarang, saya ini orang alim misalnya. Saya kadang ya khawatir, so anak saya itu kayak apa. Saya kadang ya khawatir nggak nang suul khotimah, nggak bojoku nang suul. Kadang saya khawatir, tapi khawatir itu mesti saya buang. Gusti, suul khotimah itu somben, aku badhe mati. Tapi sekarang juga hubungan saya dengan jenengan itu jenengan welasi. Kalau saged sholat, kalau saged zakat, kalau saged sedekah, ini saged mulang. Jika was-was khotimah itu hilang, oh kelakuan setan, ben aku ora syukur mbek Pangeran. Pasti begitu, orang alim yang wali mesti begitu. Saya sebagai manusia kadang rate, tak rewangi ini ngonang suul khotimah. Tapi saya akan tak lawan. Suul khotimah umpama iya rak sok mbek. Sekarang saya sama Allah, rahmati Allah ono mulai saiki saya bisa bernafas, bisa mulang, bisa sedekah, bisa macam-macam. Nanti setan datang lagi. Tapi sok ben ngono iku nak kowe suul khotimah amale ora dicatat kabeh. Lebur kabeh. Sing ngomong kan kowe setan, aku ora entuk kabar iku kok Allah kok. Hilang deh kasih tadi. Kowe kudu kali-kali setan ngomong ngono, nabi ora nabi, iku kabar setan, sing kabar mesti bener Allah. Lah aku ora ngarep kabar kok wong aku ora nabi. Paling ndak setan itu hilang karena kamu lawan itu ndak mes. Selama ini kita sering diintimidasi, malah kadang sebagian kiai sing berlebihan kula nu ora cocok. Wong amal kadang ora mesti husnul khotimah, direwangi ibadah ratusan tahun kadang gak suul, kadang suul apa? Itu tidak penting. Mau ngandel kula. Setiap detailnya amal mesti ono ganjarane. فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره. Amal cilik kaya apa tetep ono ganjarane. Ora ono suul khotimah. Suul khotimah ora usah kuwatir bisa aneh setan. Mau ngandel kula. Soal kita sebagai manusia itu tidak yakin. Jangan-jangan aku pas mati sampean pas dadi wong elek. Nak kowe iso kuwatir dadi wong elek, kowe iso berharap dadi wong apik karena potensinya sama. Tapi potensi sama ini bisa kamu unggulkan sing mesti dadi wong apik mergo berdasar sifat Rahman Rahime Allah. Ora kok malah sing potensi elek mbok gedhe-gedhekno ambek kowe mamang rahmate, kuwi jenenge nyek Pangeran. Bismillah Al-Quran di bulan baleni tiap surat, kecuali surat Baroah. Artinya apa? Allah piyambak yang resmi, yang diumumkan sifat Rahman Rahim. Mana orang ulama sing balik loh, baru Allah mau Bismillah. Bismillah barang apik. Nah, akhir ulama ahli qiraat bingung kan kena ulama sing balelo itu perkarane urusan apik oh. Mereka ulama qiraat Allah sebenarnya itu khilaf. Ada yang mengatakan Bismillah enggak ditulis di Baroah bukan karena ayat usah. Sama lihat di khilaf-khilaf ulama qiraat. Karena dianggap bagian dari surat Anfal. Jadi sebenarnya enggak diikutkan Bismillah itu karena dianggap bagian dari tema napa? Anfal. Jadi tidak semuanya berpendapat haram karena itu نزلت apa besar. Oh, surat baru ah bangsa perang ora baru atok surat Ra'd ya perang. Surat liyane nggih akeh. Ya cuma wong ra maca kira usah maca ngono ae. Timbang mari geger. Kula lah anggere takoki tiyang-tiyang sing alim-alim. Lah jenengan dhewe nak pasti man ora to mon. Yo wedi kowe mergo kowe ora paham mending to mon ngono. Timbang mbok amuk atau ora mbok amuk. Ya atau ngoten kes gegara rame kes. Tapi sebetulnya itu biasa. Kula baleni malih iki. Kula derenge mriki iku madosi kitab niki. Saya ini sebagai akademisi, cuma saya banding-bandingkan ini di Bukhari, di Muslim. Termasuk akhirnya saya kesulitan nyari padanan ini. Ternyata saya ketemu di kitab saya yang namanya kitab Majmu' di Muqaddimahnya. Saya nyari bab-bab ketika Imam Syafi'i mau kapundhut itu di Majmu' juz 1 itu ada tarikh-tarikh Imam Malik sebelum kapundhut, Imam Syafi'i sebelum apa? Itu saya sampai tulis bednya. Imam Syafi'i ketika mau kapundhut itu lucu. Ternyata beliau hanya menghentikan gitu. Dia punya syair begini, kalau apa lain. يا الله، قسا قلبي وضاقت مذاهبي. Sekarang hatiku sudah tumpul, otakku juga sudah tumpul, semua ikhtiar sudah tumpul. Yang enggak tumpul cuma satu. Saya itu tahu bahwa Engkau itu Maha Pemaaf. Terus bait keduanya, تعاظمني ذنبي، فلما قبلت، فلما قارنته. Sebetulnya saya ini merasa dosa saya juga banyak. Tapi seyakin-yakin saya bahwa dosa saya banyak, tetap saya yakin bahwa ampunan Engkau lebih banyak. Mboten ngarah dosa kula mbek ampunan jenengan kathah ampun dosa kula mboten ngarah terus. Sampai murid akhirnya sing teko mau nangis ora sido, seneng mergo guya-guyu. Kula nggih yakin Gusti dosa kula niku kathah. Tapi sak kata-kata itu dosa kula, kula tetep roh jek akeh ngepurane. Terus ayat yang ketiga itu malah lucu. فإن تنتقم مني فلست بآيس وإن دخلت نفسي بجرم جهنم. Terus saya baca itu tuh nangis. Dan itu pasti saya lakukan. Saya sebelumnya sudah berpikir gitu. Cuma golek konco kok ora entuk ngono, paham? Jadi ya contoh ini kan ora gunane maksudnya. Saya sebenarnya sudah lama berpikir gitu, tapi golek konco kok ora entuk. Maksudnya konco sing imam sing Mustafa kan ora penting. Ternyata Imam Syafi'i itu persis. Saya tuh dulu ya, Gusti, andai kan saya nanti di neraka. Misalnya gampangannya aku sebenarnya bunuh neraka, Mustafa ya misalnya bunuh neraka. Itu Imam Syafi'i ternyata bayangkan gitu juga. فإن تنتقم مني فلست بعائز. Andaikan nanti engkau menyiksa saya dan saya jelas-jelas di neraka, فلست بعائز. Saya tetap tidak putus asa. وإن دخلت نفسي بجرم جهنم. Meskipun saya masuk neraka karena dosa saya. Itu saya dulu nyari teman yang ngomong gitu itu nyari, ternyata ketemu, saya itu syukur. Sampai saya entah sudah berapa gara-gara nyukuri. Sampai istri saya bilang, "Gus, jenengan nak sinau kaya ABG." Oh, untuk ngono kok seneng, kowe ora ora karepku. Aku untuk kanca anyar, maksudnya kanca kanca gablek kan maksudnya kanca. Artinya Imam Syafi'i itu cara berpikir sama seperti saya kan begini ya. Cara berpikir saya itu kan dulu gini. Akhirat meskipun neraka selamanya kan tidak bisa merubah Tuhan. Apa sih digdayanya akhirat di kersane Allah? Akhirat kan tidak digdaya kan? Yang digdaya tetap Allah. Akhirat tidak bisa merubah konstitusinya Allah. Artinya misalnya saya di neraka, tetap nggak bisa merubah sifat rahmannya Allah, tidak bisa merubah sifat pemaafnya Allah. Makanya kata Imam Syafi'i, andai kan saya di neraka sekalipun ya Allah, saya tidak putus harap. Karena sifat neraka tidak bisa merubah sifat rahmannya Allah. Jadi Imam Syafi'i sampai وإن تنتقم مني, meskipun engkau menyiksa saya dan saya masuk neraka, فلست بعائز, saya tidak akan pernah putus asa. Karena Allah tetap bisa merubah. Akhirat tidak bisa mendikte Allah. Aku dhisik golek bolo tapi ora entuk. Artinya saya ini ya merasa benar ya, cuma kok pernah digolek imam. Tak golek ini Ihya ya ora ketemu. Maksudnya yang luwih vulgar. Rada ora sithik-sithik kalau Imam Syafi'i jelas. Beliau Imam Syafi'i jelas dia merebut فإن تنتقم مني. Nah, Abu Nawas kan ngomong tapi nyerempet-nyerempet tok mo. Gusti, misalnya kula mau sowan jenengan, وإن تطرد, terus kula ngetok-ngetok pintune jenengan, jebule jenengan tolak. Terus فمن يرحم سواك, terus kula golek sinten, Gus kan dia bingung, Abu Nawas kan mau فمن يرحم napa? سواك. وإن تطرد فمن يرجو فمن يرحم سواك kan isih goleki. Imam Ghazali juga gitu. Gusti, misalnya ngamal kula, kula nu duwe kitab khusus omongane wong sing meh kapundhut. Mulai Imam Ghazali, Imam Syafi'i, nak ora tak kitab nomut. Golek ngomong kaliber sing ngadepi napa? Kematian. Imam Ghazali mau kapundhut ya sempat ya dia sholat subuh, sorene tuku kapan? Sorene tuku napa? Ditakoki Mbah De, "Kak, tuku kapan go apa?" "Ya kok mati sesuk," dari tenang ya. Dari kok mati napa? Wah, kurang arah mati mus. Ya, bareng dia bersolat subuh terus kondo adike. عليك بالكفن. Nek kafanku cukup. Bareng dijupuk terus ya dia baca-baca apa guyon-guyon gitu terus ya terus kapundhut. Nah, itu lucunya wali-wali yang temannya dia itu cara sekarang itu perjalanan 2 hari karena dulu tidak ada mobil, itu tidak ada yang terlambat. Ya pas mau dimakamkan tuh pagi sudah di situ. Orang-orang kan jaga. "Kamu kenapa tidak terlambat?" "Malamnya saya sudah diberitahu Allah kalau besoknya Imam Ghazali kapundhut." Jadi segera terlambat yang podo wali ya. Jadi Imam Ghazali roh mati wis do mending perjalanan menuju Imam itu. Jadi itu. Wah, ora kaya kowe. Ngaji ku prei lagi, oh Gus Bak kapundhut. Wah, ora mutu. Ya, tapi di bangku itu nggak ora jelas, sudah jelas pisan. Lah, itu yang nggak terlambat karena malamnya itu ada yang mimpi Rasulullah itu kapundhut. Padahal Rasulullah jelas tidak kapundhut. Terus mereka mentawilkan ini maksudnya mesti Imam Syafi'i karena orang yang ورثة الأنبياء itu Imam ada mimpi yang kelas ringan, mimpi Nabi Adam kapundhut. Ya mesti mereka itu adalah cara nafsirkan itu tunggal, mesti Imam Syafi'i. Kan gak mungkin Nabi Adam kapundhut tafsir Mustafa mati kan gak mungkin. Jadi terus malam itu langsung dua menuju sinten? Imam Ghazali. Ya, pas Imam Ghazali ya mau persiapan apa ya? Ya sudah tidak terlambat mau sudah berangkat. Nah, saya kira terlambat yang mobilnya banter-banter. Itu telepon terus mobilnya apa? Banter. Warga mayat mubang-mubang, jadi akhirnya tidak terlambat. Buat ini penting kula aturaken. Jadi Imam Syafi'i dulu tuh saya berpikir begitu. Mau soal akhirat itu so, ndak iso piye ning ngarepe Allah. Tetap hukum tertinggi napa? Allah. Ternyata Imam Syafi'i secara vulgar ngendikan ngoten. فإن تنتقم مني فلست بعائز وإن دخلت نفسي بجرم جهنم. Andaikan engkau menyiksa saya dan saya masuk neraka, itu pun tidak menjadikan saya putus asa teng rahmate jeneng. Nah, karena sifat rahmane jenengan nggak bisa kalah oleh neraka. Mulane niku kalau saya dulu pernah juga dapat cerita itu di kitab-kitab. Ada seorang rojul gitu yang di neraka. Itu dia tetap wiridan يا حنان di tengah akeh welase.